Turakeun pot jalan puji kali Gusti Yang Maha Suci, pilih wonten makalepaten nyuwun agung nggih pangampunan seniman lan Seniwati, manung dali budaya seni, warisan masing para wali, warisan masing nenek moyang. Tok. Aduh.
Eh kualik ya aduh aduh iya ku dengol-dengol ini ngesor eh kualik no suara-suarane der lah der lah der lah der lah lok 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 halo apa sih ya Abu Jakari bagaimana si Basir. Ya Allah ya Karim labi loro laka sing ngirim. Ya Allah ya Rasul labi loro laka sing nyusul. Oh, kanan ini. Iya. Ah! Kang, berarti anak kecil. Ya kiyen Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak kan? Kurang kompak ya. Sapisan maning lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Wis kompak. Lumayan wis lumayan. Ya lumayan ya. Iya ya. Wis mendingan wong jawab. Anak. Penonton. Penonton. Wajahi ora enak. Oh, maksudnya kurang kompak. Ya, kurang kompak ya. Sapi Salmaning. Penonton. Oh. Penonton. Oh ya, alhamdulillah. Kompak. Iya, iya kompak ya, Pak. Kompak kayak waplek yakin kompak. ngompol-ngompol rame-rame anak Pak Wajahi. Ya, silak. Anak apa sih rame-rame anak casan diwara duduk. Oh, ya duduk kon. Oh, sidahan. Takon banyu wataslam. Batas. Apa Pak Taslan? Ya ya sesepuh kene Kak. Pak Taslan. Sedelet mene. Oh. Sak pang takon karo sampean. Ya takon sok gak komi. Dikit mene. Ki wong wong ki wong Pak Taslan kiye. Ya ke takon sampean kene-kene ramean. Manjat Pak, manjat titik. Manjat ben mancing sopingan. Nyong Pak takon. Ya. Priben. Ya, si bener ki lho. Ya ya bener. Mangkane bareng, ayo bareng aja tuh. Satu, dua, tiga. Oh. Yang diganduli. Iya iya iya. Sok, gak komane wae celeng. Pak, ini acaranya apa Pak? Ajatan sunatan. Oh. Ajatan sunatan. Oh. Anak bapak ajatnya duduk untuk. Anak beli. Nanti. Nah, kecewa lah jadi tuan rumah sih. Ya iya. Ajatannya apa kini sih? Wajat. Ndi ora katon-katon Bapak Jai. Oh, ya. Lagi akeh tamu bokat, Lok. Beli mikiri wae pelok sejoge tanduran kotak ya, Pak. Ya, dadi beli tumon Bapak Hajat. Beli tumon. Sampai ibune kono, Lok. Ibune ya lakak ben busung. Lah, akeh tamu beli sih, Lok. Alhamdulillah tuh si nonton tamu kabeh. Oh, ya ya pantesan. Iya, pantesan. Nah, Wajai. Aduh, Wajai. Wis lawas Wajai. Apa sih lo? Waplok tembe mancing desa kenen Wajai. Ah, ini desa apa je lo? Desa apa sih karane? Desa mertuane Basir. Desa mertuane Basir. Arane apa mertuane Basir? Ah, arane desa Bulakamba Wajai. Desa apa je? Takon bos wedus kowe, desa apa ki? Bos wedus. Bos wedus. Lah kasuarane bos wedus e. Oh iya. Pak, non. Ki. Daripada ngentene tuaran rumah suwe karo ibu ajate. Apa sih lo? Pleke pang jogetan kawa. Oh, dari sampeyan bisa nyanyi. Nyanyi sing sing goyang-goyang. Iya, kok goyang-goyang kono. Bisa nembang ta, Wak? Ya insya Allah. Lawe apa wa judul lagune wa lawe? Sing kepenak bae lah sing lagi tren-tren. Iya maksud sing tren kuwi lagu apa sing lagi viral? Ya ka warti bae wis lah sing gampang. Warti. Ya. Yakin hulune masih larak kurang dawa-dawa sih. Oh, aduh. Karo ngenteni tukang wedus. Oh, tukang wedus. Eh, tukang wedus. Eh, Pak, kulo wedus. Oh, iya. Jare katuan rumahe bos. Oh, bos apa jelok? Bos nas, mana bos nasi goreng? Oh nasgor. Nasgor. Iya, padone pas bos ayam. Oh bos ayam jadi nasgor ayam. Iya nasgor binti ayam. Oh ya bener. Ya bener beli. Ayo lah. Sakit alok. Besok rong tahun maning. Ajak suara kayak apa? Nah. Yo yo. Yo yo. Ada mantine tuan rumah bapak aja nih wajan. Bos bos. Bos nasi goreng. Aye.
warung kedongan. Dungur pesek kedodongan. Iwa kodong pindang teri. Rana sombong sing luar negeri. Undang-undang lah sini lah kasih pada teka yang ngelebu iso. Orang krungu kok nembangi. Sampai kayak mabuk tiba ngelebu iso yakin. Wajai. Wajai. Iya. Wislah. Wabloknya wis ngibur Bapak Hajat. Wis ngibur Bapak Hajat. Bos wedus. Wabloknya kayaknya lebih dewek kan wajai.